Hai Bes, iki aku OTW yo Besti. Arep blonjo Bes. Iki mau jujur ae aku rodok kangkong. Rodok kawangan Bes ikutan. Dadekno yo malah aku arep blonjo di Lombok Besti. Engko arep masak simpel-simpelan ngono ya Bes. Terus iki lanjut meneh mampir ning apa kuwi jenenge? Perjajanan karo Roro Mendut kuwi Bes. Iki milih-milih ya kena tinggi koncone kopi ngono lho Besti. Nah iki terus bayar. Lebar bayar terus aku OTW Bes. Ya Bes, kalian masak apa hari ini? Tetap semangat ya Bes. Cuacane hari iki wis warak sik kowe.